nuwun. Sesanti ayu rahayu neskala sagung dumadi. Nugroho wilasaningsih pinaringaken Gusti Yang Maha Agung arupi kasarasan kawilujengan katentreman miwah yuswa panjang kang nyekapi. Mugi kajiwa kasarira kunjuk sagung para tamu putri kakung sadarum satuhu binektenan. Nuwun kalundun, nuwun. Mugi kepareng nampi salam taklim dalam sakonco kanthi atur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Wilujeng siang tungkap sonten, wilujeng pepanggihan lumantar para kadang pametri budaya bintang budaya. Kapangarsa dari Roko Mas Dodo mangasor menglaladan Cepogo Wanci Hari nderek prayogi nguyung-nguyung hanyung kuyung lakasang pamegugati pindaripun Bopo Maragono sekalian Ibu Sumiati ginyo keparengan tas pitulus margio sutomewo siwi angrakit sekara cempoko mulyo gumelaring adicara pangki dauping Sri Pinahargyo temanten sarimbit lekasing sedya purwa madya ngantos wasana sinartan pandonga pamuji pangestu saking rawanipun para tamu putri kakung mugi saged lumampah kanthi karahayon kawilujengan boten manggiya alangan satunggal punapa amin Allahumma amin. Wanci Hari prayogi para kadang bintang budaya anganthi suwanipun Eko Dwi Triwiduwarawati manemburu lumantar lagon miwah gegendingan pangajap saged nuju prana pekalih para tamu putri kakung sedaya kalepatan sedaya kekirangan sumanding pribadi kawula para kadang bintang budaya ambalan atur panyendu panyarwe pangalembono kasumangkaken sagung para tamu putri kakung sajuga parang miat saking Palegan tinampi suwanipun diajeng Elida Suryandari Genduk Rita Ambarowo Rika Selviana Margareta Laramata sarengan kula JB saking Kesenting mboten Mbah niki yo JB kawi loro ngene lah. Selamat akur Hartono para tamu wilujeng legah wilujeng miarsa ambal pangantikan sami ruang bawa raos ngudaraos lumantar para kadang bintang budaya manembromo lelagon kawula nuwun salam budaya. Bintang budaya.